Tiba mangsa anak wadon iki nglakritaning rasa lan nala mringkang dadi pilihane madhep mantep ing kalbu hanetepi sunahe nabi ninggalke mangsa muda bangun brayan agung ngalah pridane wong tuwa atut runtut bebrayan salami-lami rahayu bagya mulya. Pamundutan saking panjenenganipun Bapak Darmidi ya menika nyuwun dandang gula. Pak MC gaekno dandang gula gawe temanten anyar Pak MC. Muga-muga atut runtut bagya mulya salami-salaminipun. Amin Allahumma amin. Sampun dipun aturaken Pak Darmidi spesial kagem panjenengan. Muga temanten kekalih nggih nyembangun Bale Wisma datan kekurangan sandang, datan kekurangan pangan kadadosaken keluarga ingkang tuhu bagya mulya cinaketna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah. Amin Allahumma amin. Katur sedaya warga mriki nggih sepindah malih ingkang sampun nampi undangan wonten dalemipun Bapak Karni Ibu Siti Khotimah monggo kasuwun kanthi sanget enggal rawuh sinabi hang ratu adicara samangke kapurwakan sami midhangetaken lelagon ringkes ingkang dipun dherekaken prakanca saking Theo Audio. Ugi sinergi dulur kula saking Rama